ambekan sampean niku lek rokokan aja ngebes ae ta Mas, dikurangi rokoke. Lek ngene kan mali watuk maneh. Aku lek rokokan ora ngebes wis tak kurang-kurangi. Jamu herbal sampean niku sampean ombe. Iya. Ambekan sampean mari mangan opo sih Mas, kok mali watuk maneh? Mari mangan tempurae maktun niku lho, Dik. Lah sampean ngono, aja mangan gorengan-gorengan dhisik. Kuwatel le Dik tenggorokanku. Tak kena banyu anget dhisik ya. Gak usah tuh budal kerja aku te golek materialan. Mampir apotik dilu, tuku sirup watuk. Watuke cek gak tambah nemen. Iya, mari ki. Wah, romono gak mangan tempurae maktun rek. Lengoe lho, Dik, rasane ceket nang gorokan. Paling maktun niku lengone gak diganti, lengo elek sih digawe ae. Wes kah, aja seuzon wedi dosa aku tak budal sik yo. Hati-hati Mas. Iya. Ojo lali lho ya, tuku sirup watuk ya. Kawaten ngene iki bojone. Iya, tak tuku sirup watuk, tak ombene kabeh sak botol. Ojo ngawur, sirup watuk kok kate dikombe kabeh sak botol. Mendem kon Mas.